Al-istihza bi muslim utawi kiku mertelakan istihza gekuyungino bi muslim marawang muslim nyepele ngino minal manhiyatiku setengah saking larangan ayatuan halemane al-istihza utawi istihza guyung-guyung nganu nyepele bil muslimi kelan wong muslim ayatah kiro tegese ngeremeh wong muslim wa uti saking maksiat lisan wa maknal istihza uti artine istihza wa yo istihza asukhriyatu iku ngeremeh nyepele ngelek-elek ngino ya uti sukhriyah an-nadzuru iku ningali ilal mashhuri minhu marang wong sing disepele bi aini naksi kelawan pandangan kurang pandangan ya nyepeleng remeh kayak bocah ora genep dan sebagainya kan nyawang wong bocah kayak gitu selalu nengati anak-anak nyepele qala dawu sapa Allah taala ya ayyuhalladzina amanu la yashhar qaumun min qaumin asa ayat ya ayyuhalladzina amanu hai eling-eling wong iman la yashhar aja ngino-ino sapa qaumun qaumin qaumin saking kaum asa ayakunu khairu minhum boleh jadi sing dino-ino kuwi luwih apik daripada sing ino-ino al-hujurat aila tahkira jong ino-ino siro weroka ing wong liya nasa ayakuna nawa yento ono sopo wong sing dino-ino indallah mungkir kusalo khairan iku luwih bagus mingkat tinimbang siro wa abdulan utama wa akrobulan luwih perak rupa asa pirang-pirang wong sing dawul-dawul rambute aparatur bleduk wis bleduk tekil dan sebagainya ditomaroen sing apa duweni ledek la yu abau kang ora dipeduli sapa biwong law aksa malah menyumpai sapa as alallah ing ate kusala abaro yaktine bagusi sapa Allah ing sumpe wong niku waya tamilan mengko payakuna yen tono pal makna-makna la takirona aja ngino temen sira wero ka ing wong liya wa innahu sa temene wong sing dino-ino rupa masoro terkadang dadi sapa wong sing dino-ino azizan iku mulya wasita lan dadi sira dalilan ingkang ino yantakimu yantak dibales sirup mingka saking siro wakot koma teman-teman cumeneng opal ijma ala tahrimi dalika ingate harami mekonung ino kola ngendikan sopal Ghazali fil ya ing dalam kitab ihya anna usah temene kelakuan layaru muhararam opon hawul istisa sepadane nyepeleng ino ngujung ino illa biman kecup kelawan yata ada kang tompo lara sopan bi kelawan di ino-ino amaman anapun di wong ja'ala kang dadosaken sopo man nafsi abden man muskhirotan di elek-elek ata innahu sehingga saat menaik kelakuan rupa maya prohu terkadang bunga sopong bi kelawan di elek-elek pataku numokono posah sukhriyatu ngino-ino pihak yang dalam hakiman min jumlah tilmizah iku saking jumlahe keguyonan wal istihza uti istihza ima ayakuna ono kalane yen tono bisa bikalamin kelawan guneman muadzin kang larakake lil muslimi marang wong muslim ai ida kana tegesing dalam tatkalane ono apa istihza biori hakin kelawan tanpa hak au bi fi'lin uto kelawan penggawe au isyaratin utu isyarah au imain tegese isyarah wa ya uti istihza tatato manu iku nyimpen apa dalika ing mengkono kabeh dalikal ida ing mengkono nglarakaken wa qadih tahkarun teman-teman nyepele sapa iblisu iblis Allah ingkang dilaknati adama ing adam alaih salam babil khosari mongko bali kelawan kerugian al abadi kang bangsa selawase wafasa lang bejo sopal adamu adam bil izi klan mulyo al abadi kang selawase wasyan lan beto ma barang bayna huma
ing dalam antarane lorone Adam Hawa ngini dan sepele ini kaken titik dicoret titik bil izi Al-Kidbu taiki kidib goroh ala Allah ingatai kusya ala Rasulilan ingat utusan Allah minal manhiyat saking larangan syar'an ing dalam coro sara Al-Kidbu taiki kidib goroh ala Allah ingatai kusya Allah ta'ala wakada kaya mengkono kidib ala Allah Al-Kidbu ala Rasulillah pala khilafah mengkoron persulian iku mawujud benar ulama ing dalam antara para ulama ana dalika satu menengno goroh no kusya Allah minal kabair saking dosa gede bal minal kidib balik usai goroh Allah ing atas sekula rasuli ma uti barang wakang utema kufrun iku kufur ka'an yasubu kaya lamunis batakan sapa wong ilallah marang kusya Allah au ila rasul utawa marang utusane Allah tahrima ma ing haramaken barang alima kang diweruhi apa halale ma piturut kelawan pasti kolang dikan sapa Allah taala wa yaumil qiyamah lan ing dalam dina kiamat taroni ngali sira alladzina ing wong akeh kadzabu kang padha ngrono sapa latin Allah ing atase Gusti Allah hujum uti wajah latin muswaddah iku ireng ruwak waqala ngendikan sapa Ibnu Asyura fi tafsiril ayat al-madkur hum utiladin aladina wake nasabu kang bangsa mbangsaaken sapa lile marang Gusti Allah ma ing barang wa kang uti Allah munazzaun iku suci anu saking ma minasyariki saking sekuton wa ridzalika lan kabeh minta kadi bisyirki saking kekurangan-kekurangan syirik wa itulan manjing fitin ing dalam agama apa kadzabu iladina yang dalam mongake kata bukang podok goro sopo latin ala ingat eskusi Allah sopo kuluman saben wong nasaba kang nisbatakan sopo man ila lomaran kusi Allah sifatan ing sifat la dalila kang ora dalil maujud lau kang ini kusi Allah ing dalam sifat wa manusia roa kang tumandang somsen suici wici baza ama mongkonyono sopo man yang anallah satu ini kusi Allah sarra'ahu iku nindakaken sapa Allahu ing syariat mutamitan halin jarak qositan durnejo tarwijal ing ngenalaken dil qabulu marang diterima biduni dalil kawan tanpa dalil bayat kulo moko manjing lomo ahla dolal ing dadi ahli kesasar alladzina rupane wong akeh italafu kang padha gawe-gawe sifat Allah ing sifat Gusti Allah au nasabu to nisbataken sapa latin irita Gusti Allah tasyri'an kang digawe syariat walaitu kulan ora mancing walul istiad aliz al-maktu'una kang salah cipta fil adillah ing dalam kang podo luput fil adillah ing dalam dalil sawa'un fil furu baik ing dalam bab cabang fil itfak kelawan mepakat wa fil uslan ing dalam papokok alama ing atase barang hataru kang mili ingsun ing ma ida stafrohu ing dalam tawis podo ngetoaken sapa al juhuda ing angas wa nisbatu sayyid uti nisbatakan si ilallah marang Gusti Allah amruha iku perintah am khotirin kang bahayani walidzalika kron arai kono kolang dir sapa aimatuna imam kita inal hukma satemene hukum al muqayyas kang dikiasaken wa rumansus dutu hukum sing tinas ya jusu wenang ayo kulo yukola itu capakan wa utawi dinullah wa uti perkara di hukum dinullah iku agamane Gusti Allah walaya cuslan ora wenang apa yo kadel sabakan olahu ngendikan hu ing iki hukum sapa Allah Gusti Allah.